aku nelongso merko kepacut tresno ora ngira saiki Citra. Citra, di ayo, yuk. Mas Bambang, dalam deh. berkah wanita. Luar biasa. Kepiye maneh iki pancen nasibku kudu nandang loro kaya mengene remuk ati iki yen eling janjine ora ngira jebul lambes wae. Lara mas, ora ono tambane iki aja. yuk tak tambani. Awakmu kepiye maneh iki pancen nasibku kudu nandang loro kaya mengene remuk ati iki yen eling janjine ora ngira jebul lambes wae. Terus